Ya semingguan aku itu paling orang yang 65 ngono, Pak. Hah? Aja no. Aku tresno kowe, tresno sing sak tenan. Ya teman-teman boleh juga tiap semuanya. Kabeh wis tak keke kowe hatine. Siap, Mas. Mikir keselingkuhan dan sadar alang-alang ngapur kaya layangan padahal bojo ning omah mikir dadi susah apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tak lakoni tresnaku tak ngamati tapi aku rawani kagetane suci mungkin kowe tutup bojoku tapi aku sayang padamu jujur teko jero